Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nami kula Sekarini Wulandari saka kelas 9H absen Selawe. Ing kesempatan kali iki kula bakal nyampeaken pidato sing ditugasaken saking Bu Erlis Boseco. Urip sehat ing masa pandemi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ing kesempatan sing apik iki, ayo ngucapaken matur nuwun marang ngersane Gusti Allah Subhanahu wa taala sing sampun menehi kita berkah lan hidayah sing senajan ing masa pandemi iki saengga kita saged ana ing kahanan sing sehat iki. Para rawuh ingkang kehormatan. Pidato sing bakalan kula wacaake iki isine pangerten menawi saka judul yaiku Urip Sehat ing Masa Pandemi. Sing kita weruhi ing masa pandemi virus corona iki kita kudu bisa nangkal. Yen kepriye carane aja sampai ketularan. Moko saka iku salah bijine sing saged kita upayakan yaiku nyuci tangan kanthi rampung lan sadurunge kegiatan. Mingguane masker lan mampanke awak ing ngisore sinar surya ing isuk dina. Lan isih ana upaya liyane. Mulane ayo kita urip sing resik supaya bisa nggawa kaslametan lan kebecikan kanggo awak dhewe lan wong sing ana ing sekitarane kene. Para rawuh ingkang bagya mulya. Mekaten pidato cekak sing bisa dak wacaake. Muga-muga apa sing kula sampaiaken bisa magunan lan bermanfaat kanthi kabeh wong sing ngrungokaken. Lan supaya apa sing sampun kula sampaiaken iki bisa kalaksanan ing urip sekitarane kula. Pungkasane kula matur nuwun amarga wis ngateaken. Aja lali nganggo masker sing aman. Lan njogo awak dhewe saka keresikan lan kebecikan. Supaya bisa manfaat kanthi awak dhewe lan wong-wong sing ana ing sekitaran iki. Niku pidato kula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.